tumindak ing prajane adil bejo dadi bambara ora narepan mring api Pramoni wis ulun sembadani apa kang dadi panyuwunmu lan pamutahe Dewa Srani anggone kepengin Dewa Srani duweni idam-idaman sesandingan lawan putri swarga Dahana ya kuwi Sidrasanala anak Bathara Brahma. Ing ripalungguhan iki pun ulun wis minangkani kang sarta nyembadani kabeh Pramoni. Dok matur nuwun ulun paduka nek nuruti karep kula ngaten kok rumangsa kula rumaos kula kok saya suwe saya ganteng saya suwe kok saya ganteng ya ampun. Biasa nih. Satu bapaknya. Napa? Satu bapaknya. Boten. Ampun pun mboten usah dipun penggalih. Ampun dipikir Narada lunga ya ben Narada minggat ya wis ben ora usah dipikir. Isih akeh dewa-dewa sing pengen daftar ning rombongan kene. Kelangan dewa siji rapateken pun mboten usah dipun pikir. Narada tiwas Narada yo ngelek-ngeleki rombongan. Tiwas le keminter. Pun mboten usah ngelek-ngeleki rombongan. Pun kelangan Narada pun mboten usah digubris, mboten usah dipun gagas. Rumangsane apa? Teng kayangan mriki ora ana wong pinter, ora enek wong bodoh. Kabeh rata-rata. Nek sing minteri iplas mawon. Dewa model kowe ceret. Tangkemmu muni piye mau? Tangkemmu muni piye? Mbok kira kowe sadah ngono, Pemangsane aku wis sadah. Aku mbok lone dewa kowe ceret, kupingku isih krungu, kupingku isih tengen. Mbok kira Sudarungan apa piye Narada? Mangsane bola-bali tak titeni lho. Kayangan nyanggrene Betari Durga, hawane mesti kisruh, hawane mesti panas. Dasare Durga dewane begenggek. Aduh, pukul. Ya ampun lah dilane dewane begenggek paduka kok kentil mawon paduka kok meneng mawon kados pundi mbok paduka menika bela dhateng kula. Lah nyatane kowe genggek tenan ora? Nggih. Lah iya. Nek iya ya wis ora usah bengok-bengok. Ya ning sik rapet ya. Maos kula kok. Iya. Wis tak pinangkani pun mboten usah gagas Narada. Lunga ya ben lunga. Seragame kok ninggal. Nggih. Kabeh kuwi ndak lakoni awit saka gedene rasa tresnaku marang jeneng kita Pramoni kang sarta tresnaku marang putra ulun Tunggul Malaya ya kuwi si Dewa Srani. Inggih ngaturaken ageng panuwun dene semanten sing katresnan paduka dumateng bojo kaliyan anak. Iya, padha-padha Durga padha-padha. Tegese ing ripalungguhan sak mengko kewajiban ulun wis rampung. Ya kuwi kewajibanku mung perintah marang Bathara Brahma inen misahke katresnane Janaka lawan anake wadon ya kuwi Sidrasanala. Mungguh lelakon sak banjure tak borongake sak putuhe marang jeneng kita Pramoni. Inggih, matur nuwun Kulun. Kewajiban paduka sampun rampung, paduka sampun gelem, paduka sampun kersa perintah dhateng Bathara Brahma kinen misahaken katresnanipun Janaka kaliyan Pudrasanala. Kula ngaturaken panuwun. Lelakon salajengipun Durga ingkang badhe ngrampungaken dedamel. Nganggo cara apa? Nganggo srana kang ngendi Durga bakal ngrampungake perkara iki. Duh, Kulun. Senajan kewajiban paduka sampun rampung nanging kula Batari Durga nggih Batari Pramoni taksih jubriya. Maksih jubriya sajroning ati kula. Apa bener-bener Bathara Brahma tega anggone bakal megati katresnane anake wedok ya kuwi Sidrasanala kaliyan satriya panengah Pandhawa pun Janaka. Isih jubriya rasaning atimu. Nuwun inggih lakar kados mekaten. Pramila ing paling sak mangke kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe dombani lakune Bathara Brahma saking katebian.
Kula badhe tututi lampahipun Bathara Brahma apa pancen bener-bener mentala megate katresnan arek wedok si Drasanala karo si Janaka. Mangkono Durga. Nuwun inggih lakar kasinggihan ya yen pancen mangkono aja ninggal duga kelawan prayekna bebarengan kelawan lintang alian. Muga-muga gegayuhane Durga lan si Dewa Srani bisa kasembadan anggone Ratu Tunggul Malaya. Si Dewa Srani bakal dedhaopan kelawan putri swarga Dahana, widodari swarga Dahana ya kuwi si Dewi Drasanala Durga. Nimas Ayu pujane ingsun palugon laguning lekas kita lino tinggi hitung patung kadaran amama
ayu ana tanah golong kumolong manaduka ya jagat ya dewa ya Bathara tobat ora sisip sing dadi panduluku iki anakku bocah bagus putraku bocah bregas Dewa Srani nok-nokan pun dawuh wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga Kanjeng Ibu Bathari Pramoni Amiji kang putra tunggul Malaya kula pun Dewa Srani aja susah sing dadi rasamu aja sedih sing dadi pamikirmu pun ibu wis ndungkat apa sing ndok kepinginake ya kuwi anggonmu duweni pengajap sesandingan kelawan atmajane Bathara Brahma widodari saka kahyangan swarga dahana kang sesilie Dewi Dresanala lho nggih pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Jernyatanipun sampun pola wali ingkang putrapun Dewa Srani muntah dumateng Kanjeng Ibu Pramoni supados saged ndhawuhaken kang putra kaliyan widodari swarga dahana senajan to jagat sampun mulat bawana sampun priksa bumi ugi nyekseni mbok menawi Dresanala menika sampun kawengku ing kakung nuwun inggih satriya Madukara akekasih Janaka nanging Kanjeng Ibu nanging penggalih kula mboten kenging dipun selaki mbok menawi ingkang kula tresnani mboten sanes muhung namung pun Yayi Dresanala Kanjeng Ibu Dewa Srani apa wis kepara madhep kang sarta mantep anggonmu nandhukake rasa tresna marang bocah swarga dahana nggih Kanjeng Ibu tresna kula kaliyan Yayi Dresanala kandhas lair terusing batin katresnan kula sampun hambalung sungsung ibarat wanita sak jagat menika digelar boten saged ingkang kuwawi hanandingi kasulistyaning warni pun Yayi Dewi Dresanala niku disawang saka kaduan Demes disawang saka cedhak ya pantes ngandang kebayaan yo ayu lugasan malah sangsaya ngayemne ati menika Yayi Dresanala wiwit pucuk rambut ngantos dijempol sikil babar pisan boten wonten cacatipun rambut ngembang bakung marakyati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek lan niku lho pah jang sempurna nganti kaya ngono kuwi njis Kanjeng Ibu njis kepara kula sampun sumpah Dewa Srani sampun patemboyo menawi kula wurung menawi kula batal menawi kula gagal wirang hamba bar wirang daud kaliyan Yayi Dresanala langkung prayogi badhe kula entengaken pejah kula Kanjeng Ibu Sopyaning sun Gusti walasa tasih kaswasih margiyuh lara asmara arang-arang ugung mangareng aja mopo rasamu cah bagus pun ibu wis budidaya satemah iki wis ana tronteng-tronteng pemadang tumrap lelakonmu ingkang dipun kersakaken Kanjeng Ibu kadosa pundi pun ibu wis mutah
pun ibu wis mutah marang bapakmu pukulun Manikmaya supaya kersa merintah marang Bathara Brahma kinen megatke katresnane anake Dresanala lawan satriya panengah pendopo. Pukulun Manikmaya minangkani apa sing dadi pamutahmu nggih? Kepara dina sakmengko Bathara Brahma wis budhal tumuju ana kahyangan swarga dahana saperlu megatke katresnane Janaka lan Dresanala lan nundung Janaka saka kahyangan swarga dahana. Wiladara syukur badhe jumurung. Ngaturaken ageng panuwun dhumateng Kanjeng Ibu. Dene ageng sekatresnan paduka mring ingkang putra ingkang sampun budidayaaken murid panjangkaning katresnan kula saged kasembadan. Iya kula Dewa Srani. Kabeh iki mung saka rasa tresnanipun ibu kelawan jeneng kita Dewa Srani. Nanging ing ripalungguhan iki aja ninggal marang pengati-ati. Pun ibu isih jubriya marang Bathara Brahma. Apa pancen bener-bener tega megatke katresnane atmajane kelawan satriya Madukara si Janaka mula dina sakmengko? Kula dina sakmengko pun ibu bakal ndombani apa sing dadi lakune Bathara Brahma mring kahyangan swarga dahana. Jeneng kita Dewa Srani uga sisan melu lawan lakune pun ibu. Mengko yen Janaka wis kelakon lunga saka kahyangan swarga dahana, Dresanala enggal pondo menyemot mring negaramu Tunggul Malaya Dewa Srani. Prawata dawuh pangandika Paduka Kanjeng Ibu, kang putra namung mangestuaken dawuh. He kowe Pinjongkala ratu saka negara Parang Lembang kawula wonten dawuh Sang Tandya Bathari hamiji dhumateng kula pun Prabu Pinjongkala. Ing ripalungguhan sakmengko kirapna wadyabala saka negara Tunggul Malaya. Mbok menawa iki mengko ana bobol boroting lelakon. Ana sing ora narimake pegate si Janaka lawan Dresanala. Kowe sak wadyabaramu negara Tunggul Malaya kudu jumangkah, kudu kumrembyah. Sendika ngestaken dawuh Sang Tandya Bathari. Wadyabala kajiman miang baju barak aja nganti keri dikanthi kabeh. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir. Ayo